iki ya apa, nyambut gawe apa. Gak ngerti apa sing di gelek iki ya apa ya, aku iki kudu ngomong apa nang bapakku. Aku dhewe ya gak ngerti penggaweane bojoku iki apa. Bingung aku. Apa iki kok dadi takake bapakku? Apa sing mbok rembug karo anakmu? Patang dino si kepungkur aku lak wis ngomong karo sampean. Coba takokno karo anakmu. Sebab tak deleng anakmu iki pirang-pirang dino iki koyo susah, koyo sedih pamikirane. Aku lak kuwatir sebab anakmu iki ya wis ngandung suwitaning kromo. Wis bobot, ya toh? Wis, minggir, aku sinakoni. Jadi, bapak iki arep takon karo kamu. Ya? Apa sing mbok pikirake? Pirang-pirang dino iki. Tak deleng awakmu koyo susah. Koyo sedih lah nek awakmu selalu ngono lah ya bapak iki kepikiran to. Lah, yaiku arep sing tak takokake. Sebab kowe nyusun rumah tangga karo si Marman iku mau, ya toh? Gurung jelas penggaweane. Budal isuk mulai isuk. Budal bengi mulai isuk. Apa penggaweane mulai Marman? Lah kowe iku yang bojone. Dadi ora gak komunikasi karo bojomu. Lah. Kuwi kudu ngerteni, ya ta? Sebab bapa iki disegani ning ngene desa Payaman iki. Ya ta? Lah nek sampi weruh kalau dasih utawa masyarakat, lah iya le sendo bapa iki. Lah saiki lah saya ini yang dibojong kok iso pamitan ora usah ngomong ketulmat-tulmit karo ibumu ya toh ngomong terus terang. Kowe yang ditangi yang dituturi karo bapak mung cuma nangis ya kan? Thank you.
takon penggaweanku. Ora apa jane takon penggaweanku. Sing penting kebutuhan rumah tangga kita. Lah iku ngono sih, mangan gak jaluk wong. Sandang pangan wis tak cukupi. Apa sing gak kebutuhan sampeyan wis tak cukupi. Lah opo sih? Golek apa, Pan? Nggih. Pancen bener. Ya. Kowe ngomong ngene iku pancen bener. Ora usah takon penggaweane apa. Nah, lepat penahing baku kowe bisa nyukupi keluargamu. Lah nggih. Nang kabeh iku ora benci. Kula permak, terus pundi? Kowe najan anak mantu. Ora tak anggap anak mantu, tak anggap anak haru. Sebab bapak ini disukani kalau ngedek siopayaman. Nggak putin kul banding nyelat atur. Bapak perkawis kulo nyambut damel. Menurut anggap pribadi kulo. Ya wis ngerti. Nek kabeh kuwi pribadimu. Dan nggih kangge nyekapi kebenaran. Nyuwun sewu, Pak. Umpami mboten kula paringi temerap kados pundi, Bapak? Ya aku ora bisa to. Wong aku jenenge wong tuwa. Mbok anggap tunggak ngono ta piye? Heh? Artosipun Bapak menika kados pundi? Ya kudu kula blasuka. Dados kula menika kedah matur. Perkawis anggen kula nyambut. Ya iya, ngapunten sakdereng. Iya. Nggih. Aku tak matur bloko to karo Bapak. Ning aja kaget, ya. Ugi Bapak nggih ngaten. Menawi kula sampun matur, sampun ngantos Bapak menika duka kaliyan kula. Ya monten ya menten, Pak. Kula nyambut damel pendaman ku beranda, Pak. Nggih mali. Iya, Dik. Bot-bote aku kepengin nyuwargakno uripmu, ya. Aku gak kepengin awakmu sawang tangga kan kurang kandhanan. Tak rewang aku maling. Orang aku berandal, gak kowe tu nyawaku dadi tawan gak apa-apa. Kula paraman. Nggih. Dadi saiki ku penggaweanmu mulai saono ya niki berandal ngecu maling ngasak pinggal. Nggih, kula akon iki, Pak. Kula paraman. Aku ora merungi nyep kowe iku nyambut gawe sing kaya ngono. Nggih, ngapunten sak derengipun, Pak. Sedaya kula lampahi menika kangge nggih bojo kula, Pak. Wis. Nggih, ngene wae. Ya. Bapak iki kepengin keluarga iku aman tentrem, ya toh? Nggih. Aja nganti ana apa-apa sing ngene ke keluarga iki. Nggih toh? Mulane iki dina. Mulai detik iki kuwe kudu leren saka penggawean maling berandal. Dados pinten sak menika kula kedah kendel sebab apa menawi kuwe kudu ngerteni. Bapa iki disegani sesepuh ning desa Payaman kene. Pak, ngapunten nggih. Kula mboten kawratan nggih. Senasa dinten sak menika kula digen kendel. Nggih, mboten dados. Lah, nanging kedah wonten syaratipun. Lho, kuwi gelem leren nyambut gawe brandal iku. Nanging ana syarat-syaratane niku. Lah, syarat sing nomor 2. Iya, iya. Kula kepengin soge, tapi mboten nyambut. Kula kepengin murid mulya, mboten kepengin nyambut. Nek sampean saged nuruti karepku kok iya aneh-aneh sing kendhalamu saged pendamelan. Nggo ndi ana critane? Menawa wong kepengin joge, kepengin mulya nanging ora nyambut gawe, ora gelem soro. Lah menika, menawi bapak mboten saged rampai, mboten tegi kula mboten badhe kendel nyambut gawe malam. Saged mau mboten? Wis dalah iki wis dadi ngono ngati. Lha Parman? Nggih, terus. Iya ta. Abot-abote aku karo anak. Najan kowe iku anak mantu, wis tak anggap anakku dhewe. Nanging ora bapa sing bisa mutusi ning keluarga kene. Lagi kang dados keputusan menipun bapak menika. Bapa duwe sedulur. Iya? Nggih. Duwe sedulur uripe mung golek ilmu. Mula iki dina
Kowe sikaro ning, ayo melu bapa meneng ngaten kula dherekaken monggo. Ning omah wae ning ya. Ger, Maulana. Ya iki. Iki papan dununge adine bapa. Boten wonten to. Bapak menika ngajak kula dateng adipun bapak. Iya. Wonten pundi adipun bapak? Lah iki. Lho. Dadi kuwi emang durung weruh. Yen ono pun bapak. Ya iki nyuwun sewu, Pak. Niku takjib sesuci, Pak. Tata lho, Pak. Mulane bapa ning nggone omah mau lak wis ngomong, ora bisa mutusi. Sing bisa mutusi ya adiku. Pak. Yang topo menikah menawi deret titi wanci ni gugur, gih boten gugur, ngoten lho. Mulaniku, ini teranggil pun topo. Lah, mulaniku, kue tak kandani. Gih, ulah marman, bakal tak gugur lagi. Ngoten lah, monggo menawi ngaten pak. Adikku Subakir, kakakmu ini kangen karo kue. Aku dulur tuwa. Ora ana bapak minangka gantine wong tuwa kejaba aku. Mestine kowe iku kudu sendang cilik nang ngene omah. Takon kabar kuwarasane keluargamu. Nggih to? Subagi. Aku nganti tekan kene iki ana keruwetan. Mulane iki Subagi. Kowe kudu pudar saka petapanmu. Yen kowe ora pudar saka pertapanmu iki, termasuk kowe ora mesakno karo sedulurmu. Subakir, sepisan maneh. Kowe gelem pudar apa ora? Yen kowe ora bakal gelem pudar, caplak andengan. Tunggak diudung-udung. Ora usah kowe ngaku dulur karo aku, Subakir. Lancang gugurno tapaku among foto pokiki jek kurang sedino sebalik Dimas kui kudu mengerteni kakang lek yo kangen karo kui tapi bisa kangen lek kok malah gugurno pirang-pirang tahun kui ora mulih mung uripmu golek ilmu pancene ora apa-apa golek ilmu yo nanging ora ono putuse yen kui golek ilmu. Subakir. Yo, Kak. Aku nganti mudharake kuwi pertapan ana ngene. Siji gawe loro gawe. Kaping pisan aku kepingin ketemu karo kuwi sebab aku kangen. Kaping pindho, aku duweni keruwetan. Ora aku sing duweni keruwetan nanging iki anakku sekaro. Omong iki mantu. Kulo mantu pun bapakku. Oh, dadi kuwi putra mantu. Ganteng gagah gak salah yen peaca iki di mantu ganteng gagah gak salah monggo nang kapatur Pak kuwi lak takon karo aku siji kangen sing kaping pindho perlu le opo ngene lungguhake sebagai ya. Mantuku iki najan duduk anak gue sih tak anggap anakku dewe. Nanging duweni kruwetan. Kepingin urip sugih mulya kaping pisan.
nanging ora gelem sorok, ora gelem nyambut gawe. Kaping pindho kepingin urip langgeng. Lah iki penjaluan iki aku ora bisa mutusi. Mula aku duweni sedulur kowe. Sebab kowe ilmumu kebek. Ya. Mulane aku kepingin njaluk kowe apa iki? Karepe anakku. Kang Mas Dil. Iya, iya. Yen kaya ngono, aku mung ora kok percaya ora percaya kowe. Ning aku kepingin lho dhewe teko ucape anak mantu. Ngono sing kok maksud. Lah coba takon ngono iki. Arek maju le. Apa sih kok karo? Tak sepun ngadul. Nalika semanten nyambut damel kula maling. Berandal, nggih. Terus terang mawon. Kula kepingin sugih sing tanpa nyambut damel. Kepingin mulya sing tanpa cara. Lah menawi paman menika tiyang cedhak ing kasutapan. Wong sedhik paningal, mesti pun sanget. Pun saged maca menapa ing kadhatos rahman kula. Kowe duwe asma sapa? Asmane si sapa ya, Kang Mas? Ngapunten. Bab perkawis menika menika kangge pribadi kula. Oh iya. Nggih. Dadi awakmu urip ana ing alam donya, nggih. Kepingin mulya uripku, kepingin kepenak lan penak. Hak ati nyambut gawe. Lah, menika panjenengan nomor 1. Nggih. Nomor 2, kepingin panjang umur. Gak iso mati, nek iso melungsui lah. Boten wonten critane utama. Yang kesan mereka mesti mati. Nanging kula suwun langgeng ngantos panjang umur kula. Oh, dadi kaya mangkono. Iya. Rek. Nek kowe njaluk sing kaya ngono, tak suno nang Gusti Kang Akarjaya. Boten lah. Mbok menawa iki dina sesuwun aku iso dikarep, iso dicapai. Ayo. Kowe sungkem ora ing ngarepku tak suwono ana ing Gusti. Ora wani ngaten ateng tangi sing. Iya. Menungso, menungso. Jamal umrah menungso isuk e. Jamal umrah menungso kepingin panjang wis panjang. Ning iki ngelangkai kodrate Gusti Kang Akar Jagat owah owahi alam. Iya. Kok mrene iki dino kowe kasembatan jalan tak suno kaya jagat kiri lusi jalmo kan temen binino mungo cik hati kekar aku ketika yang kue perpek lembu yang pencik kumidak bakal kasembatan kebencian ning kue kumidak molo bakal rimu tak siap ya wadidaw sopo sing temen bakal dino surat hiro jendera lepul diri kemarin minongko kaya tengeri dalmo manungso letengi jasik kowe aja menawa suka ingin ya aku iki sapa aku ngerti aku sedulurmu tuwa ora ana bapak minangka gantine bapak mung dicoba aku nanging kowe iki yo kanjeng aku njaluk tulung supaya anak mantu iki bisa urip kang mulya nanging sebalike kowe ndak tak ilangake anakku nganti nyantong ana wit-witan jeneng mambu mayit termasuk wis tumaning pati anak Mas Dil. Iya.
aja kesusu. Nguring-nguring kebak angkara. Ya. Terus maksudmu piye? Iki wis keturutan nek wis dadi penjalukane anak mantu. Dene apa? Urip kepingin sugih moh nyambut gawe, wong urip kepingin langgeng uripe moh mati. Dion. Iki awake jagat wis katrima. Dadi katrima mulyane urip ya iku. Wis mati ku wis mulyane urip. Dadi wis enak lan kepenak. Yo mati kuwi. Ya wis enak kepenak mati ku lan mulyane urip. Ngono wis salah karo aku. Heh? Ku saiki ngadepi karo aku. Iya, Kak. Dadi sejati niku kowe arep nisake anakku karo si Wola Mama. Aja kliru pangenmu yo. Aja kliru pangenmu. Iki wis dadi corek jagat. Corek Gusti kang akar jagat. Mbok menawa anak mantu pian iki wis dadi sing koyo ngene iki. Ngono kan? Ah terus iki wis ketok nyantol nang wite iki kok. Yo. Ambu bondone koyo ngene iki mambu mayit sing koyo ngene iki. Dadi iki jelas asal usule iku tumindak iki kok. Tumindak orang ora. Dadi sing koyo muni kan dirik ambune sing ngene iki. Iku terserah peno. Dadi ora bisa bali. Ya ora bisa bali. Wis tumekaning pati. Tumekaning pati sira antuk. Wis ora susah. Aja ditangisi. Kabeh kuwi wis kanut jating Gusti ngaku minggu pamit. Ya toh? Mulane iki kabeh tak pasrahke karo adikku. Kok sak dukure wit iki. Ana apa? Sing ana kaya ngene iki abune kemebul, kemebul kaya ngene iki. Bondo mayit. Nek ana rejane jaman, wit iki tak jenero kalampis. Kabeh kudu dilapis. Ya, pancen kabeh kodrate anak mantuku. Wis. Lho. Wedene lho. Sik. Sik. Mbok menon, bakar gambar bayi. Wis. Lho. Kok wis lur cepet. Wise ditinggalno karo wong tuane ya Wulan Parman. Dadak lagi cabang bayi. Terus ya opo iki maksude? Aku lak bingung. Ya. Iki minangka tetese anak turune mantu ya. Aku pinggir. Iki menangka kanggo nebus dosaku. Arek iki tak rajae utak kei tengah. Tak jenenge. Siram tento suwi gula wasit. Ing ngatek kese opo iki? Iki kaya-kaya karo tandha-tandha kang becik ngono kan. Tumrape arek iki. Ya kan. Kok iki kanggo nebus kesalahan. Iki tak rajae. Tak rajae uga tak tengeri. Tak rajae. Ewang-ewangno tetek iwak bedungo. Gusti kakang jagat milih menungso iki iso dadi pilih bogot pilih tani.
Mekudu sih. Ping pisan kowe ngilangake gula parman. Yo bojone anakku, yo mantuku. Kaping pindho putuku. Mbok raja nangis nganti ilang musno saka papan kan. Gedhe banungno. Yo sing tak jaluk gedhe banungno. Ning iki wis dadi kok ngene iki wis kabeh dikang kerja. Iki besok ae. Iya. Iki tetep dadi tetunggule. Tetunggule ing pulau tanah Jawa. Oh, dadi ora tumekaning pati. Iki nanging ilang musno. Ilang papane ning besok. Iya. Dadi tetunggule dadi conto ana ing tanah Pulau Jawa. Tanah Pulau Jawa ini. Aja kuwi. Iya. Yo. Kowe aja kuwatir lan sumes nek putrawu iki wis dadi menungso pilihan pilihane Gusti Kang Arja. Wis sing ngono, Dimas. Apa pamir? Tak saiki aku pasrah karo awakmu. Ngene kan? Nek wis koyo ngene, ayo tutno aku tomo tetepi apa-apa nek ngono. Anakku tak kon bali. Aku ngetokake kuwi pertama kono. Yeah.
Nek apa? Ya terus nolepin ngomong kok mbak. Ora usah sungkan-sungkan. Mbak! Loh, Kang Mas? Jadi masakan ini campur karo gadeku. Kau utus.
saben taun wene ana dagine menungso. Daging menungso. Tak gawe kadah karo mungsone. Ya wonten cengkam. Atus pare. Jal. Urip ning alam donya ga enak. Kabeh soge. Tonggoku sing kene uripe enak nduwe sepeda montor apa tapi aku ora nduwe tambah dicicipno. Ni anak siji ya ngono. Muga-muga anak nurut tak jajal kayu iku kok suwe gak mulih. Arek iki nang ndi cemplung kali kaya apa anak iki. Nduk, anakku sing ayu dhewe. Allah, awakmu ndi kan mangko gak pethuk. Aku ket mang goleki mumet-mumet kan iso main golek kae nang kene kok ada amulan ndi kok gak ketemu aku mumet kete esuk ur mulai kayu gara-gara awakmu gak ono nang jawamu aku yo goleki sampean Pak ngene lho Nduk ane golek kayu ayo wong loro aja adoh lilingo kene akeh macan kene dimut macan yo apa aja Pak wedi Pak lah iya kan nek manut tamu dhewe kok apa? Ngene lho. Apa sebabnya kon kok adoh ket mang nang ndi awakmu? Aku iki ge wutuh. Aku. Awas. Sik, iya mlayu. Ojo mlayu mandeg dhisik. Rene rene. Iki jelas kowe alot. Minggir. Sing iku sing nom-nom. Sik. Kremes, kremes. Nom. Ayo tak jaluk tak gawa tak pangan kremes-kremes lho. Enak ae jare kerupuk gelem aku. Kerupuk. Oleh ta ore? Oleh opo ore? Sik aku takon sadurung kok gawa. Nek kok pangan anu tak pangan dhisik ya metem. Lho. Awakmu sapa jenenge? Lho. Rada wani aku iki. Lho. Ayo. Sopo awakmu? Wani ya? Wani ngene anakku. Nek wani karo aku anakmu kekno aku dhisik. Heh? Kok wani anakmu? Lah kok enak. Sak durung gawa takon dhisik mau menawa kowe aku segel tak menang aku ae. Sopo jenengmu? Iki lho Jagol Muda. Heh? Jagol Muda. Goleki babon. Lho. Jagol Muda. Tujuanmu nggawa anak kowe Bangane awakmu tan aku lomong sing. Lho, bangsa.
awakmu ngangsu kaweruh ana padepokan iki. Inggih. Tak kira wis cukup. Wis tuntas anggonmu ngangsu kaweruh ana ngarepku ya Haji Soto. Ya, Ger. Inggih. Nanging mlengku. Yen awakmu wis dadi wong sing sekti mandra guna, aja duweni sifat sapa sira sapa ingsun. Ya, Ger. Iki aturi bapak guru menika padha kurang baik. Sing angka lho iso paring tetulung nganggo ilmu sing tak wejang marang awakmu. Kados mekaten. Iya. Inggih, inggih bapak iki. Satuntase awakmu ngangsu kaweruh ana padhepokan kene mun nggih mulo majeti. Iya. Awakmu ojok mudun ning tanah ngarep. Lajeng, Bro. Sebab apa? Aku duwe kekarepan arep nglanglang jagat ana kulojo. Ngapunten, Bro. Menawi kula nderekake panjenengan niku kados pundi? Awakmu ora usah ndelok aku. Ora usah awakmu melok aku. Kula kuwatos, mungkin menawi wonten apa-apanipun bapa kados pundi? Ger, bapak ini orang sedih. Loh, sampeyan njaluk tolong ngomong sing apik. Ah nggih. Ngeten lho anak kula kan padha kayu, ngene alas hutan. Lho, alas ta hutan? Alas hutan ngono. Lho lho. Alas kula, eh? Alas hutan. Alas. Kayu mboten wonten anak kula dhuwur perang bawang elek. Sampeyan. Lho mboten. Sanes. Lah terus sinten? Akhire kok takoni namine Senopati. Lho. Pati wis jemplok ta mlebu dhewe jemplok. Dados putra jenengan iki kajenge damel tadha kalamangsa. Lak mending bapakne ngoten. Nggih tak lu megar. Nggih gak arep wong sampean ketoke ngoco wis dilok. Nggih. Lah dhewe arep dilok ana ngendi? Ngeten. Asma jenengan sinten? Kula Cemet. Cemet. Lah kok woto ngeten? Wong kok kadang-kadang. Lah niki sinten? Anak kula. Namine sinten? Namine Tun. Oh. Oh. Anak iki. Ngapunten, nggih. Kula masih dereng tepang kali jenengan kalau yoga jenengan kula semrap kok asmanipun putra jenengan. Larasati. Lah nggih, wis rung takon. Kak Nima. Nggih, wong kena ngomong di sisi ya. Bisa menung. Yo napa niki? Pun. Nangka dhewe mawon napa? Napa? Niku gampir, lek perkara ngepek-ngepek niku gampir. Enak aja di kudu aku. Lho sampean gopo mboten ta? Nggih, aku kudu arep download. Enak
nutup. Lah nggih. Pun ngeten. Dadose Larasati niki kajenge ditata kala mangsa kalian Senopati. Nggih. Gerangan dibeto kadang gemplong ngoten. Oh nggih. Ning kula lek kula rumun ujare Mbok Pakul Sinambiwara sing ikang dahar menungso niku sanes Senopati. Pinten. Nanging Prabu Dewata Cengkar. Lah bener cocokmu. Lho. Bener tenan. Bapak iki lha lae kok kagak iki ana ganteng sing ndok opo. Sing jeneng ana iku ngoten. Ya napa? Ana wong ganteng kudu ya napa? Ya opo ngono. Kok medeni. Pun, ngeten. Kula lek tolong kali putra jenengan kula sanggup. Nggih. Mboten. Oh, mboten usah ngoten. Pun. Sembodo. Ya nawakmu wis krungu ature Pak Cemet iki. Yen putrane arep dadi tadha kala mungsone Prabu Dewata Cengkar. Kira-kira yen siramu tak perintah minangka gantine Larasati ya. Ah, sampean mboten nggih bener. Cek mbet gemplok ya nduk ya. Ya nggih. Umpama awakmu dadi tadha kala mungsone Prabu Dewata Cengkar, gelem apa ora? Terus bagose Larasati, bener. Kudu ikhlas. Ikhlas. Ayo to, Bro. Anu gak doyan. Gak doyan. Dilempek. Pemen mangan lambene tok ae. Tambah gak doyan. Pun. Ngeten. Ketingale si Sembodo niki abot. Nggih. Lek ngaten jenengan entosi wonten jalan. Tapi slamet nggih, mboten napa-napa nggih iki nang sampean tulaken. Mboten napa-napa, kula kan tanggung jawab. Jenengan entosi wonten jalan. Mboten, tak sing ngidan nggih. Nggih, mangke metuki kali kula. Nggih, ngoten nggih, tak sing ngidan. Ayo. Bapak, ya nggih. Terus pripun niki? Ya ger, kok ati atur monjok barang ger? Si Duro, awakmu kok pelayon ngunu nganti keringet putrewesan Duro? Tembung kang rawat-rawat tembunge Mbok Bakul Sinambi woro-woro pancen iku leres Gusti. Apa? Meniko tadha kala masa pancen pun gencar-gencar wonten desa menika Gusti. Lu Senopati kali kali sapa? Ayo Prabu Dewata Cengkar menika Gusti. Prabu Dewata Cengkar. Nggih leres niku Gusti. Ngene nggih. Si Dura kali si Sembodo. Nggih. Eri niki Sembodo. Ya. Saiki awakmu tak takoni wong loro kira-kira awakmu gelem apa ora dadi tadha kala mangsane Prabu Dewata Cengkar. Gak gelem. Ya nawakmu wong loro iki padha gak gelem aku wae sing bakal dadi tadha kala mangsane Prabu Dewata Cengkar. Apa? Gak usah kuwatir. Gak usah kuwatir, ya. Dinane iki si Dura, nggih. Awakmu melok aku. Ayo mapak lakune Prabu Dewata Cengkar. Dinten menapa, Gusti Aji Saka? Dina iki. Oh nggih nggih. Ya. Awakmu si Sembodo. Manggono ana padepokan kene aku titip pusakaku. Yo, Ken. Iya. Tombon. Sembodo. Rumaten sing apik pusakaku Kiai Rukmokolo. Iling-ilingin pesen ojok pisan-pisan diwenehno sapa wae yen dudu aku sing njupuk pusaka iki kados mengaten inggih aturipun bapa badhe kula isuk wis nggih ya tak tinggal mapak lakune iki ingkan atus-atus ayo dulang mas. Yo, monggo-monggo ae bapa lamun
Ngapunten, ora usah.
pati sing tak unggul-unggul iki. Ning nyatane yen dinane iki aku ora oleh tadhak kala mungsu kepesan awakmu sing bakal dadi tadhak kala mungsu. Senajan aku jagol mudho perdo aku sampean Pak. Mangko dise. Berarti riko wanita rak. Prabu Dewata Cengkar ora ono critane. Iki pati bare menungso siji-siji. Mulane Senopati. Yo. Ing ngarepe kanca yen ana dalem menungso sing wani karo awakmu. Maksak ajeng, Pak. Mangko dhisik rupane kesang utawa meten penting pati Pak. Sopo? Sopo? Kaya ana jane nesih, Pak. Ngapunten sadherek. Kula mriki kula mireng mbok bilih Larasati badhe dados tadha kala mangsanipun Prabu Dewata Cengkar. Oh ya bener, aku jagol mudho sing bakal mangan Larasati. Mekaten. Ning kula suwun mpun tadha kala mangsa kaliyan Larasati terus? Cukup kawula mawon. Cah bagus, tak rungokno kandhamu yen kowe sagup dadi tadah kala mangsaning Prabu Dewata Cengkar. Menika lho. Sadurunge tak takoni sapa aranmu? Kula Aji Saka. Aji Saka? Aji Saka. Aji Saka yen kena tak eman bagusmu, Baliyo. Yen perlu kowe nggawa menungso kene tak gawe tadha kula mangsa eman-eman awakmu. Ngapunten. Niki sampun dados niat kula ngantosi si Larasati dados tadha kula mangsa. Mapan kebenaran. Lek wis gedhe tekadmu Aji Saka. Ya. Kowe bakal dinane iki dadi tadha kula mangsa iki Prabu Dewata Cengkar. Yen kowe njaluk penjaluk kondo. Kondo Aji Saka. Inggih, Prabu Dewata Cengkar. Sakderengipun kula dados tata kala mangsa panjenengan, kula nggadahi panyuwun lemah wonten mriki. Jaluk lemah. Inggih. Abot lan gedhene Yai Sunapati. Dheweke gelem tak gawe panganan ning duweni penjaluk, dheweke jaluk lemah. Lemah. Ya, wis. Lek pancen kon jaluk lemak, tak sagui segalo tak sigar ya, sigar semongko kanggo awakmu. Kula mboten nyedi sigar semongko. Namung saambane sorban kula mau. Kowe aja guyon Aji Saka. Mung sak dawane surjanmu. Menika lho, Mas. Senopati, awake dhewe untung. Ono pawongan gelem dadi todha kula mongsoku ning jaluk lemah iki. Ayo, yo tak sagui Aji Saka. Ini monggo dipun cepet. Iki sing ngukur aku. Nggih, kedanjenengan wong panjenengan ingkang paring. Mboten, mboten. Kedanjenengan. Saat iki kudu aku. Nggih. Yo, abot-abote tepingin mangan dagingmu sing empuk, aku sagup. Monggo. Ayo iki. Thank you.
awakmu mangerteni yen ana segala kene Prabu Dewata Cengkar wis tumekaning pak. Nanging aja coba delengen Prabu Dewata Cengkar kakebas dening surban jegur ana pesisir. Aji Soko, sak wisih aku ngisi lemah ana kuwi aku ora kuat sing kaya ngene. Nganti aku njegur ana gone pesisir segara kidul. Aji Soko. Mula kene kanggo pengeling-eling Aji Soko. Sopo ae pawongan jalmu menungso kang ambah ana gone sepisire segara kidul. Ojo nganti nganggo pakaian ijo. Sopo wae sing bakal mlenjani janji iku bakal tadhane bajul ijo Aji Soko. Apa omongi Prabu Dewata Cengkar kang wis dadi boyo. Yo ger. Mula iki warak-warakno marang sapa wae ben ora dadi mongsone Prabu Dewata Cengkar. Ger. Ngene. Dina iki awakmu tak utus balik ana ing pulo Majepi. Para nono sedulurmu jaluk enu pusaka. Iya. Udah. Lu, Duro, celoko. Kabar-kabar pisan. Muga-muga wae ora ana alangan apa-apa. Kok yo panas banget awan. Duh. Kang Mas. Yo, Dimas. Ki apa, Kang Mas? Sakwise sampean bare Bopo bojong anane menungso sing nandhang kala mengko iki. Dimas Sumboto. Kabeh pawartos iku wis padha api-api. Nanging kulinge Gusti Aji Soko. Dina iki aku perlu banget usaha bakal aturaken marang Gusti Aji Soko. Pusaka iki dikongkon ngulungake ning tangane sampean. Engko dhisik to kawan. Saman ngomong sing koyo ngene apa ora klep? Lurih piye?
sama mesti ini lah ngerti dewe sak durunge metu ning jebule wadukan kene iki. Usaka iki ora leh dongan sak rambut ning juara satu. Tapi iki perlu banget sih Mas. Mosok yo Gusti Aji Soko ngadepi wong sing digdaya ngono apa yo menang? Mestine dudu sampeyan njaluk. Terus ini lak deleng-deleng soko samen iki kok kaya-kaya beda banget. Kaya ana-ana sing samen ngomong sing gak mesti jujur. Samen ngomong jujur wae. Aku wis jeng bloko wae iki. Iya, aku wis bloko situ apa amane aku ngomong. Dimas. Tak jaluk kanthi ikhlas pusaka iku kowe nak. Tamat. Sepisan maneh aku njaluk sepuro nang sampean. Babakan pusaka iki lek sampean njaluk sama ni barat tuh tangisan udan sampai loe gede sampean. Pusaka iki ora bakal tak wani ning tangane sampean. Termasuk awakmu wani karo aku. Sak janjane aku ora wani mbari dulur-dulur. Ning saka tumindake sampean sing gak bener. Sampean lak ngerteni dhewe. Pusaka iki piandhele Kamas Haji Soko. Di pasar akhir yang juara gaku udah sampai gendang sarang. Cukup! Sembato! Awakmu balik-balik ngomong ora bisa gendang sarang. Iki perlu banget Gusti Aji Soko. Nek awakmu balik ngomong, ayo. Nah Mas, dina kita jabul bahasaku. Dina kiri kok. Dadi musuh kubusan balik. Oh, kansa. Ayo. Ayo. Oh, arek pendekari. Ayo. Suntakan lem ajiamu tak ngalno dodok. Yo bener. Sabo yo putih
desa Boyo Madu. Iya, iya bener. Yen aku tumbangane pati. Heeh. Mm-hmm. Sampeyan kudu mati. Sing salah. Nganti sliramu sak kloron. Tumiba kedadian sing kaya ngene. Aku bakal nyipta aksara Jawa. Ana caraka. Tegese ana utusan. Toto Sawala datan sawiji-wijine. Sawiji-wijine sing mrentah lan sing diperintah. Padha jayana. Bocah loro iki padha sektine. Nganti direwangi Pancakara Bandawa Lopati. Bocah loro tumet kaning pati longgono ing monggo potong. Yongger, aksara Jawa iki ora bisa muni yen durung dicangkepi marang sandhangan. Ana pepetaring layar lan uga matimu iki mau. Pangkon dadi sandangane jangkep aksara Jawa. Rasa wis adoh banget. Anggonku goleki wong tua kulanan. Kamangka ki ana pinggir pesisir. Awak kroso lumrah. Hoi, hoi. Iki ana menungso kang wis wani jamah ing tepis piringe pesisir Segoro Kidul. Hei, menungso. Sopo kowe, hei? Mangerti ngono. Aku kang duweni tepis piring ing Segoro Kidul kene. Kowe nganti wani jamah ateges. Kowe wis dadi tadah kala bangsaku semestine. Aku gelem kok tadah kala mangsa. Nek yen aku ketemu bareng wong pakulanan. Mengko dhisik. Kowe nganti nyebut wong tua lanang. Sopo sejatine jenengmu? Ya bagus. Jeneng Ganeswara. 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 Ger. Kowe putraku Ganeswara. Aduh, Ganeswara. Ganeswara. Iya. Iya, Ganeswara. Wis ana pantese. Kowe minangka titisku. Kowe putraku Ganeswara. Kasihan. Kowe kudu ngrebut ing kraton Segaluh. Ing dinane iki ana ing tanganing Aji Saka. Ya kuwi sing gawe patiku Ganeswara. Menawi mekaten kula nyuwun pamit.
Kau bademadosi Aji Sopo. Kaniswara, aku wong tuamu, Prabu Dewa Tejengkar. Pales patiku, Kaniswara. Budal, budal Kaniswara. Aji Soko ingkang mateni wong tuwa panjenengan. Bener. Lajeng karo panjenengan yen sampun kepanggih kali Aji Soko. Nek ketemu sing jelas tak pateni. Sampeyan kajenge mateni Aji Soko. Bener, mergo sing mateni wong tuwaku. Nggih. Mboten enten loro telu mung siji kula Aji Soko. Sana. Yo. Sak durunge aku tarung karo awak. Sopo arane? Daneswara. Yo. Kelebu anak Prabu Dewa Tejengkar. Anake Prabu Dewa Tejengkar. Yo. Wis pantes. Pantes yen awakmu nyambung watang putune wong tuamu. Bales patine wong tuamu. Nanging tak eling. Yodhane suara pumpung durung balion aku ngomong bali aku gelem bali ning yen iso mateni yodhane suara yen pancen iku penjalukmu ayo eja apa aduh kasekten ban elmune dan para modal rapalan ajimu aja nganti tupangsuh anggonmu ngrapal aja awakmu musuh aku tak ibarat no timun musuh duren timune awakmu durene aku eh matine timbang uripe kowe becik aku mati yen ora iso mateni kowe yen mengkono Daneswara iya dinane iki tampanono aja jeneng Aji Soko ayo ketamaan ajine Aji Soko gak jebablang pantai bani bantoro tak sembah di kerikam ora ana maneh.
Dewata Jengkar ibu mantuku. Ini gatos panjenengan Prabu wonten ing Jengkar. Bener. Ngapunten, Prabu. Iya, iya. Ngapunten. Aji Soko. Iki. Iki nggih. Karo dinas awak. Kepriye umpamane Prabu iki sing nyekel dinas awara. Yen mekaten sampun pantes. Kaya ngono. Nggih. Aji Joko. Nggih. Mula sak durunge Mbah iki njaluk sepuro karo Aji Joko. Nggih. Dene napa? Siti nak awara iki nganti mandeni karo Aji Joko. Iya. Nggih. Dina sawara. Tak kira wis pantes. Yen panjen awak ku nyekel pedang pangoso ana gone Segalo. Tapi tak kira kraton Segalo iki ora pantes. Mula Aji Joko nggih. Sliramu nyekseni ya. Dina sawara. Keraton Segalo bakal tak ganti pedang Kamulya. Sampai di sini tamatnya cerita Babat Tanah Jawa.